Mas Guntur. Halo Mas. Sing Supra sing wingi wis payu ya Mas. Ono iki Mas sing tahun luwih enom. Yo mesin api. Pemakaian ibu-ibu ya Mas. Yo terawat tapi Mas. Mesinnya dia yo segel Mas. Lah karo sampean aku po yo iso larang lho Mas. Wis harga bakul ngono Mas. Yo barangnya pokoknya siap pakai. Mesin halus. Yo motor jarang ngendi-ngendi ya Mas.